Bismillahirrahmanirrahim. Khususan Nabi Khidir alaihi salam ingkang kersa toya. Kula nyuwun iwak ingkang wonten salebetipun toya muga Gusti Allah ngijabahi angsal sayulillah ilana umul fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Allahumma istajaba bi jabar wala didawalani dasiwahu. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Sasilatu syahidullah wallahu wallah. Allah sira oleh sejarah Allah oleh lele sak kebo. Allah mecahe nur pita pengaju pengampuran persiluruh tulung katut. Nabi wali mukmin kang amini ana midina saking Siti Agus sing toya bareng berani. Dede ngalasing banyar topo engko segala-gala asmakna adamakna dina kadune ala pating plengkung kaya kuwung. Ngadeg kaya tejo-tejo leksana-leksanane wong saubana iki kabeh ana aku. Leksana saka bapa tegur ayu selamat aku. Sing ngadeg kajiku ngasih mbok rondo pipi penjaraan awakku kembang taman. Sing ndulu sing ndeleng teka welas tukase jabang bayi lele asih maring jabang bayiku. Si asih kembang tulase kembange wong mati bapak biangane mati ora ditangisi, kasri liwat ditangisi, kulyatan panwuh ratuning nyawa, mar semar lebonono. Go kurbane jabang bayi lele temu turu tangekno temu tangi lakokno teka panggon aku kene. Cilik tanteni gedhe ora tanteni. Bathara Ginggi sing resa kali, Bathara Gangga sing resa rawa, Bathara Gangga sing resa segara aku njaluk ingon-ingonmu sing akeh tak buntut, asisik alulur, sedeg-deget ngarepku cilik ora nampik, gedhi tak enteni. Ngantek-entek jopo sekebo. Iki panting lah sak asu ta meneh. Tenan opo, Bang? Kena. Pacet loro. Alah, buat wis. Wis. Buat kuwi sana.